bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Para rawuh sedaya, alhamdulillah kita saged kepanggih lan kempal malih dhateng majelis ingkang penuh barokah, inggih menika majelis Dzikru Ghafilin. Mugi-mugi anggenipun kita kempal dhateng majelis ingkang sae niki dalam rangka ingkang sae kanthi niat ingkang sae, mugi pikantuk ridho saking Allah Ta'ala, barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Para rawuh sedaya, alhamdulillah dalu niki kita saged sareng-sareng zikir, sareng-sareng donga lantaran maos Dzikru Ghafilin. Ingkang pundi Dzikru Ghafilin menika adalah warisan agung saking panjenenganipun Kyai Hamim Jayuli utawi langkung ingkang dipun kenal asma Gusmi. Ingkang pundi dalu menika Dzikru Ghafilin